Naranata kira miyasene waka senepo prosan ana yenepo prasantana kami sumewe monggeng ngayo apane rasa pandita tapane sang pandita sida tapa orang tapa orang tapa luar guna tansah tali nampa wurung tampa Sri Nurapati wawan sabda lirya kula kinetesan madu lage gore yang sukma sesemitaning sun buana langgeng rahayu sagung dumadi Yayi Haryo Singomulan Jaya anggonira mangayu bagya ana ngabyantaraning sun apa kanthi Raharja satekamu Yayi Diladiala Gusti nun kasinggihan dawuh dalem saderengipun ngaturaken sungkem pangabekti mugi ta anduk sandhaping pepada Gusti ya Yayi katampa bektinira kang kunjuk marang panjenenganing sun puja tawan pangestuning sun tampanana ya Adi Gurawalan pamundi kula jeng Dayoji
Kula cadhong tangan kula kalih kawulingga murda ing pucuking rikma gumala. Gumala rikma lulugutaning kolang kaling mijil Kita Panaraga. Sumrambah dhateng ing pangkon pranaja ndadosaken jejimat paripih Gusti Prabu kawula ya syukur menawa kaya mengkono katuren areh ing dalem sawetara Yayi nun kasinggihan dawu dalem nun kasinggihan dawu dalem kagiat jroning panggalian ingsun ana lumakaning Durada kang lepas saka wantilan bareng gajah mandheg ana panguraan njaba sun deleng saka patebian rakanta ing negara Mandura duh Kakang Prabu, Kakang Parabu ingkang rayi ngaturaken mangayu bagya dhumateng panjenengan dalem Koko Prabu Sultan Hadi Wijaya punapa kanthi rahayu wilujeng rawujeng andika Kang Mas Nangling Swang Sri Madal kumukus mring talingan kanthi embok swarane kanthi embok swaraning liman mangsa Adina Lendro no waduh dik kaya ngene iki rasaning wong tuwa yen wis diluhurake marang sedulur anom adem rasaning pun Kakang ya pancen bener ya no tak ibaratake Kanjeng Rama wis mirut kasedan Jati Karana kinarya dadi sesulehe wong tuwa ya pun Kakang dadi ora ana luwute menawa Yayi Bathara Kresna ngluhur praptaning pun Kakang ana ing Ndarawati. Nanging kenging punapa Kakang badhe rawuh wonten ing Ndarawati kok inggih mboten paring cecolok glancang sekebet pekabaran umpamiya paduka paring pawerta badhe kula pinsungsung bocah Mantri Bupati Wanudya ingkang kenya saperlu angirit-irit prosesi mijil saking alun-alun dumugi wonten ing lebeting kedaton. Oh Prabu, waduh Dik. Lah ya ngono iku lak tegese ngunggulna marang pun Kakang lak ya pun Kakang lak ya saya kaya ngapa sih. Dadi ora perlu wajibe pun Kakang seneng teko ana Ndarawati merga rasaning ana Ndarawati padha karo ana ing Mandura kaya mangkono. Koko Prabu wilujeng rawuh jeng andika Kakang. Waduh Dik, ya. Ngene tak critani. Pun Kakang saka Mandura iki yen adat saben jaman rumuhun pun Kakang iku nitih Baita Jaka Tole buru iso ana semenanjung Ndarawati kandhek ana ing kraton Ndarawati. Lho wis jamaning maju Mandura lan Ndarawati ora ado maneh sebab saiki wis ana dalan daraning Suramadu pun Kakang mung cukup ngepit ngono bloko mancal sepeda ngono bloko. Nanging Yayi kawruana bareng ana ing pinggiring segara ing kono
Baita sing tak tumpaki mau mandek mayong ora bisa maju ora bisa mundur mongko ombak ing banyu segara kaya-kaya yo ora sepira dhuwur nanging baita kok mandek mayong ora bisa maju ora bisa mundur barang sun olati apa sababmu sababing prau kok ora bisa mlaku sing jenek kaya mengko lho dadakno kono ana bocah ngece-ece marang pun Kakang ana bocah rong perkara sing siji nggawa tawu jare gawe nguras segara sing siji nggawa cemeti kanggo mecuting angin kaya ngono guyang-guyu kok mecical mecicil kaya ngenyek marang pun Kakang bareng tak takoni gawe apa pecut gawe apa tahu yen cemeti arsa gawe mecuting angin yen tahu kanggo nguras segara lah kaya mengkono iku gawe mangkeling atining pun Kakang watak-watak ing pun Kakang Surmejo ana ulaning joglo wis dadi carane sun nyandak kembang turi tak unus tak jojoh lambunge waduke nganggo alugara pungkasaning bocah rong perkara mau datak mengkrat minggat murca tanpa ana parane lho ngono lakon apa yai coba pun Kakang jlentrehno sing kaya mengkono Amit sewu Koko Prabu. Ya, Dik. Koko Prabu wonten ing telenging seganten menika pinanggih bocah kalih perkawis. Ya, kaya mengkono. Ingkang setunggal sing siji nggawa cemeti, nggawa pecut. Ingkang baka setunggal nggawa tawu, Dik. Jarene gawe nguras segara kaya ngono. Ngaten nggih Kakang. Lelampahan kados ngaten menika prasasat daya coba pangrencana jadi sepinten awrat kesabaranipun Rakanta ing Mandura Prabu Baladewa apa bisa sabar kaya mengkono lho kok mrunu-mrunu Yai nggih sik dah aku takon ana bocah nggawa cemeti arepe digawe mecuting angin sing siji nggawa tawu arep gawe nguras segara iku werdine kaya ngopo Yai Koko Prabu lak inggih mboten wonten crita segara menika asat napa nate tumon segara menika asat ingkang dipun maksud segara menika segaran ingkang dimaksud segaran segaraning ati dada niku ditemah didegep ngeten niki sageta nglakoni kesabaran mekaten. Oh, kaya ngono, Dik. Nggih. Lah banjur sing diarani ana bocah nggawa cemeti arep gawe mecuting angin niku jlentreh kaya ngopo? Ngesta cemeti utawi pecut kangge mecuti angin. Wonten dawuhing para winasis munggah gunung golek ana susuhe angin. Lah mongko yen susuhe angin menika wonten bebrayan. Wontene wonten klempas-klempusing ambekan menika sinebut taline nggawa yen ora ambekan tegesing tumekaning pati. Ingkang dimaksud menika mecuting angin, angin menika ingkang sinebut wonten ing salebeting driya paduka
mungguing sabdaning para mursid menika dipun wastani salat daim. Yen mlebu menika maos napa, yen metu menika inggih maos napa, winaca istiqomah saben dina menika lampahe tiyang akeh kat Koko Prabu. Lho, kaya mengkono. Inggih. Katimbang panjenengan kelawan kula menika bedhekan. Panjenengan menika kedah anglampahi meguru supados nglampahi kesabaran menika wau. Lho, umpama aku meguru menyang sapa ya? Inggih, meguru dhateng Yayi Samiaji wonten ing Praja Ngamarta. Yayi Sinuwun Puntadewa ingkang saged anglampahi sabar saweneh, sabar kesyukuran, sabar patonah, sabar sidik. Loh, masa iso ya? Lah menika kedah dipun jajal wong dereng nglampahi kok mara saged menika dos pundi? Lah umpami panjenengan boten saged nglampahi kesabaran kangge mekek ingkang sinebut mecuti hawa kala wau, panjenengan kedah tindak dhateng Lumajang Tengah meguru dhateng Yayi Baratasena. Mboten wonten titaswantah ingkang saged ketemu Dewa Ruci inggih namung Yayi Werkudara Koko Prabu. Lho Dik, wis gak sudi. Yen pun Kakang kongon meguru nang Sena gak sudi. Wong arek apa iku arek nuklun gak hoe kaya. Ora bakal pun Kakang gelem merguru menyang Werkudara ngene Yayi. Pun Kakang iki wejangan dhewe kaya mengkono. Duh, nggih mboten saged Koko Prabu. Kula mengko mung lantaran. Nah, saiki aku melu takon Yayi. Apa sebabing Kraton Ndarawati kok bisa nindakno katentreman, murah sandang, murah pangan, luhur ing bebudening? Iku gawe sarana apa, Yayi? Ngaten Koko Prabu. Kula menika linambaran paugeran setunggal. Menika nayaka ingkang kalih kawula ingkang 3 ratu utawi bupati. Yo wertine kaya ngapa Yayi? Ngaten nggih. Kawicaksananing ratu rat jagat tuwa sawiji manungsa kang bisa dadi pangayomaning wong sejagat menika yen sabda boten kena wala-wali awis sabda kala wau bakal tumetes dhateng para nayaka pangembating praja. Yen ana apik dingendikano apik, yen ana ala diomongno ala. Menika pangembating para nayaka praja. Lah dene ingkang dipun wastani kawula. Kawula menika mung sak demah, sak kedah, sak kerah. Para nayaka ngendika napa inggih digugu, ngendika napa inggih dipun lampahi. Saking temen tumening para kawula anggoning nindakaken kautaman, akhire Kraton Ndarawati menika mujudake negara ingkang murah sandang, murah pangan, adil miwah makmur kados mengajeng. Waduh wis Dik, semono wae. Ora tak tutukake. Besok yen ketemu maneh pun Kakang takon marang pun Kakang. Yayi Samiaji Satria Wana Wuruji Senjaki wonten kasinggihan dawa dalem Gusti. Ini Yayi, apa ora kang para aturake marang panjenengan ingsun ngingingi pelenggahan dina sama ila diala Gusti. Menawi kepareng kula nyandra apa duka sinuwun, menawi kapinujon weneng pindha weneng ing sela kapinujon wening pindha weneng ing tirta tigang berutangan boten kersa paring pangandika. Saweneh paring pangandika satema pindha
tirta tuksara ingkang dumawah ana ing pasir wedi ndredes gandes daten noloyi cerita nono menawa melu keton keton kaya mendeya keton kaya mati ya Nalendra Bathara Kresna sareng kasengka aturira ingkang rayi harya singa mulanjaya ngantos andadosaken jomblo ning penggalih Windarata ketayuti Windarata ketemu ketendang ombak ing wari katingal silema kambang penggalian nira sango ngendika menapa ingkang dipun gagas ing sangguning griya kok beda kelawan Pandhata kacarita Sang Prabu Bathara Kresna menggalih kawontenaning Kraton Ndarawati. Sejatosing Kraton Ndarawati menika nggih biasa-biasa kemawon. Nanging jroning panduluning Sri Nalendra Bathara Kresna kawaos saking kawicaksanan kawaskitanipun Sri Nalendra Bathara Kresna katingal Kraton Ndarawati peteng dedet lelimunan kadya wonten ampak-ampak mekaten. Sang Prabu dangu boten kersa maring dawuh temahan paring dawuh sabdaning ana arum klawan manah. Ana netra kang siniti karo pucahnya karna karni tambah ira bening alira suku loro asta loro watak loro kang kinarya sengkalaning priya yang sukmo sesmitaning sun bono langgeng rahayu sagung dumadi iladi Allah Gusti dangu sanget panjenengan boten nebda paring pangandika sinuwun menapa ingkang dados sababipun Gusti Yayi yen mbok sawang pun kakang iki lak ya biasa-biasa wae nuwun kasinggan dawuh nanging yen sun rasakake kanthi gaiping pepesthen
kanan ingkang kraton Ndarawati iki miturut kawaskitaning panjenengan ingsun kaya ana mendung gumpala mendung sepayung ampak-ampak ana kraton Ndarawati lah iku durung kasungatan ana apa iku mengko Yayi mongko pun kakang iki gondeli marang paugeran dadi manungsa aja njangkai jagat wong njangkai dhewe wae durung tinaruh wingi lali meneh guru ngerti lah dina samengko kudu sing waspada lawan sing ati-ati kaya mengko ila dialah estu kados mekaten Gusti ingkang waspada mekaten ya amung bisaning panjenengan ingsun sumende marang Gusti kang andom urip ana donya ngono lho nuwun kasinggihan dawuh Koko Prabu ya Dik kaya ngapa menapa wonten wigatos ngantos dumugi wonten kraton Ndarawati wah ngene Yayi blaka suta blakotang tanpa tedeng aling-aling pun kakang ngendika Yayi waduh ora kaya-kaya waduh ana kraton Mandura dina iki prasasat ana Brahala ana aratan Yayi akeh wong kang padha ruba akeh wong kang padha tumekaning pati wong anggoning lara mau kaya grudukan kaya ngono ana wong mati ya grudukan kaya ngono esuk lara sore mati sore lara esuk mati sore ana ya mati lho kaya mengkono barang pun kakang nampa panglupaning para kawula dasih kaya-kaya kerih kupinging pun kakang goleki budal menyang wong ngerti wong pinter krama brahmana resi nyara widakake apa tambaning kraton Mandura ana aratan sing kaya mangkon lho dadak ana suwijining brahmana Yayi kang ngendika bisa wulya jati winuni temeng wulya jati winisasa kraton Mandura iku yen tinumbalan pusakamu yen tinumbalan pusaka cakra wiludeksina ya cakra magilingan iku tambaning kraton Mandura kaya mengkono mula Yayi yen kaya mengkono tekaning pun kakang iki dina Lilanana pun kakang ngampil pusakamu kanggo tambaning praja